Sayang pacarku sing tak sayang sayang sayang. Aku tresno padamu hanya seorang. Satu hari tak jumpa koyo sawulan. Hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang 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 bojoku sing tak sayang sayang sayang. Engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik nan rupawan. Kau menangis membuatku tambah sayang. Sayang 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 jangan ragu alias bimbang. Percayalah cintaku takkan berkurang. Tidak makan ingat mama rasanya jadi kenyang. Mau tidur ku cium pipimu sayang. Ayo padha lengthik tuture wong tuwa. Wong urip nok donya baca ambrono. Ayo tansah ati-ati cak kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal leku. Tembung becik ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture dik wong tuwa tuwa tuwa. Mula dadi wong urip aja ngumbar hawa nafsune sebab menungso kabeh bakal ngunduh waing pakartining dhewe dhewe. Dulur-dulur mbok aja lali salat Isya. Sawangan jagate cak kok wis kudu rusak. Ndang ayo padha eling dik tuture kiai lan bapak. Wong urip nuk donya mbok aja nyasak-nyasak. Dulur-dulur melok salat subuh mumpung durung kedisian langite rubuh. Mumpung isih urip adik-adik padha golek kawruh kawruh agama iku sing paling ampuh. Dulur-dulur aja ninggalno salat duhur. Sampeyan besok nek mati cek oleh panggonan dhuwur. Cuma nek wis dadi wong Islam mbok gak usah takabur. Mundak-mundak besok nek mati, matine kufur. Bapak ibu sedaya mawon melok salat asar, supaya sampeyan besok gak bakal kesasar. Ayo padha dilakoni ya Pak ya Bu, karana sing sabar kenek kanggo sangu no ora-ora maksar. Sedaya para penonton melok jamaah maghrib, ayo padha dilakoni Pak Bu, mumpung isih urip. Cuma aturan salat iku Bapak Ibu kudu disiplin lan tertib, sebab salat sampeyan dicatet malaikat raqib lan atid. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawangi mulkilahi ya Rabbi bil Mustafa balik mago sidana ikfir lana mamato ya wasi al karomi wal habibul ladhi turja syafaatuhu likulliha uli minal awalin muqtahim. Yo! Tombo ati iku limo sawernane, maca Al-Qur'an angen-angen sakmaknane, kaping pindho salat wengi lakonono, aja lali wong kang saleh kumpulono, kaping papat weteng gelem luwe, kaping lima dikir wengi ingkang suwe, salah sijine sapa bisa ngelakoni, insyaallah Gusti Allah ngijabah. Namung semanten Pak Sukadi sairan kula sae lan boten borong keresa. Alhamdulillah eling-eling main ngene bala dhewe pelawake komplit sembarang dicukupi atraksi ping 3 sange ya main ngene kancane dhewe ngene dulure dhewe. Lho sapa iki rek? Oh alah. Oh, engko ae dipangan saiki laren dhisik. Alhamdulillahirabbil alamin. Tepuk tangan saudara. Tepuk tangan. Hadirin. Hei. Ya Allah Gusti, dinteni wong akeh kaya kon niku ya apa sih? Ya Allah, li sing ngongkon meng kon meng tak kurungi lah apa kok mbrosot iku lho. Aku rekaman. Oh, rekaman. Rekaman tak teko aku. Rekaman kon kaya iso nyanyi li. Lah aku rekaman karo Mbah Sarap kok apa? Mbah sapa? Mbah Sarap. Sarip. Eh? Mbah Surip. Oh, Mbah Surip lah sing iku tak gendong. Iya. Gak manak-manak. Gak manak-manak. Tak manak, tak gendong-gendong. Ora ngono masa. Tak gendong kemana-mana lah. Kok gak manak-manak? Enak tahu. Ada lagune ngono kok. Tak gendong iya. Kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Enak toh, seneng toh, mantep toh. Daripada numpak bebekmu, enak numpak bebek. Daripada numpak bebekmu. Daripada naik pesawat kedinginan, mendingan tak gendong, enak kan, mantep kan, mancep kan. Kapok-kapok kon niku. Ambahan sing kon metu sapa? Mang tak kurungi kok brosot kon. Aku selak kudu metu kok. Enak kon, aku selakat mang wis untup-untup barene. Ya carane dimpet. Dimpet apa wis kebrojolan. Mas sing ngono sing digawe wis ngomong. Sapa? Mas pelawak tok sing ganteng-ganteng tok ae. Lah iya bener sih. Mas Sukadi wis ngomong. Iya. Dagelane sing elek-elek gale ngetokno. Sing ganteng-ganteng tok lak pas. Termasuk aku metu dhisik. Sontoloyo li. Mas nang dhisiki ayo ku apa? Rupamu elek dhisiki. Lah kon sing ganteng. Lah iya awak dhewe kan kaya Saiful Jamil. Kaya sapa? Saiful Jamil dong. Ngene kaya Saiful Jamil nek potonganmu kaya Saiful Ngutil ngene ngono. Potongane ngene kok muni ganteng. Wong potonganmu sak kilan iki ya gak jangkep. Lah tangane sak pira? Lah sak kilan sak mene. Wis ngene lho li kok gak penak sawangane kok aku merendahkan awakmu. Minta suara bulat penonton bapak ibu saudara-saudara Supali iki ganteng napa elek? Ya apa? Kang kurang kompak. Tidak kompak. Minta sejujur-jujurnya. Malu deh. Ya kok dhisik gelane. Sing muni ngono iku lak ponakamu misanamu. Ayo timbangan kewirangan lho kene lho. Minta suara bulat penonton seluruhnya saja. Jawab yang tegas, yang jujur. Su paling ganteng apa elek? Timbangane kon kewirangan, Dek, tak kandhani kon. Wis takono dhewe, takono dhewe. Gak usah takon lah apa mesti kandhani ki. Lah kon kupingmu budhek kaya apa? Lho, sik balenono. Dulur-dulur su paling ganteng apa elek? Ya apa lho? Campur ngono kok. Lek ndok kono-kono elek khusus ndok kene iki mesti ganteng. Sebabe apa kok ngono? Eh? Sebabe apa? Aku tahu kecekel ndok kene. Kok tak sodok kon kok. Potonganmu. Meneh maneh iku ya Mas yo nek teko kono kene iki assalamualaikum. Oh, ora selamat malam gak assalamualaikum ora diduga. Lho, nandi? Arek purian kaya ngono. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam teko kono goblok. Ya Allah rek, bocah iku ndableke. Masa mbrosot liwat kuno iki lho. Waalaikumsalam. Hei. Goblok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu ngomong assalamualaikum goblok. Wes ngono lho. Ojo pencilaan lho, kamu pelecehan rupanya kamu. Ojo pencilaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu sing teko iku ucapkan assalamualaikum, aku yang nduk kene jawab wajib iku. Waalaikumsalam. Jawab wajib. Yang menjawab itu wajib. Sing gak wajib gak. Sing ngucapno salam iku sunah. Oh, lah sunah gak melok iku. Kok sunah gak melok? Maksudnya mengucapkan itu lebih afdol, gak mengucapkan gak apa-apa. Oh. Tapi sing jawab malah wajib. Ngono lho, Ri. Sing jawab malah wajib. Sing gak jawab dosa. Ana wong mengucapkan salam kate gak gelem jawab. Kemeruh kon ku tutut. Kemeruh apane? Nek kon muni assalamualaikum. Ya kudu menjawab waalaikumsalam. Aku muni apa? Waalaikumsalam. Nek gak jawab dosa. Kaya ora rupane dosa. Dek kene iki kalau bulan cidek langgar, wong kene iki wis kusuk-kusuk. Gak usah mbok kandhani. Iya, tapi ya iku nek mengucapkan salam tolong dijawab dong. Nek gak dijawab, diomongi dosa kok. Jare sapa? Kok jare sapa? Lah kon iku percaya ta enggak? Berarti wong kene lak akeh wong dosa lan. Lah lha apa? Lah bendina ngono arene. Ya apa? Nek ana wong jawab salam kudu dijawab. Iya. Nek gak dijawab dosa. Oh, saiki aku takon. Wong sing iku sembayang iku akeh wong dosa berarti. Wong sembayang kok dosa? Lah iku delok sing sembayang rombongan niku. Rombongan padane piknik kae. Wong akeh iku sih. Sembayang sing grudukan niku lho, Tut. Itu namanya jamaah. Lah iya, sembayang wong akeh iku. Lah kok rombongan? Lah ana sing nduk ngarep ae iku. Lho, iku jenenge imam. Lah, imam gak tau sembayang kok kon niku. Ah, sing iki lho, imam dodol bensin babatan niku lho. Gak tau sembayang arek iku. Sing mburi wong akeh. Mburi wong akeh terus nduk ngarep dhewe. Lah iya iku jenenge imam. Alah, wong nggonku jenenge Pak I kok iso. Pak I ku, Pak I. Kadang Rokim. Ini lho, Li, siapapun orangnya sing di depan itu pimpinan sholat itu namanya imam. Wong imam mendem ae penggaweane kok gak tau sembayang arek iki. Embuh. Pak I. Imam. Eh? Siapapun orangnya namanya imam. Oh, Pak I diganti imam ta? Yo gak. Imam dadi Pak I. Pimpinan sholat itu namanya imam. Wis, ya gak apa-apa wis. Masih mbok le imam gak apa-apa Pak I. Sapa sing ngeleket biyen jenenge ya imam? Nggonku ku Pak I dudu imam. Wah, ngono. Hi, ngono kok. Imam. Imam. Yo. Nduk ngarep mang imam ah. Yo. Mburine lak akeh kan kancane ngono. Iku jenenge makmum. Arek endi iku? Endi? Sing ngarep iku jenenge imam, sing mburi wong akeh sing mbok jenengno rombongan mau iku jenenge makmum. Aku lho mburine pas iku. Kok kon gak melok sembayang ngono kon jenenge makmum. Supali lho mburine imam mang lho. Masalah rek supali rek. Siapapun orangnya sing mburine imam iku jenenge makmum. Ngono lho Li Supali. Makmum. Lho ngarepe mburine imam. Ya. Imam melak ngene kok sih. Heeh. Pertama-tama kan angkat tangan. Angkat tangan kaya apa dibedel ae. Pertama-tama takbiratul ikram Allahu Akbar kok angkat tangan. Lah sing wis seru iku sing gorong lak angkat tangan iku jenenge. Wis sak karepmu lah. Mari ngono tangane ditekuk. Ditekuk sendakep Allahu Akbar ini lho Li. Lah sing seru, sing gorong ero. Mbuh mbuh limbuh. Nah, mari ngono lak terus jengking ana kok sih. Endi? Aja jengking. Iku jenenge rukuk. Nah, rukuk sing wis apal jenenge rukuk. Sing durung apal ayo jengking bareng yo. Aja muni jengking jember aku. Lah iya. Apa imam? Rukuk. Ya. Terus mari ngono aku ngadeg maneh terus ngene kok sih. Ya, betul. Apa iku jenenge? Iku jenenge sujud. Nah, oh mang jare imam saiki sujud. Wah, kon iku ngalang-alang jenenge tok, Mas. Kok ya Allah Li. Mengkla-mengkle. Repot musuh gendeng iki rek. Sujud iku nang lamongan gak mule-mule. Iku jenenge sujud. Jare mang kok imam? Maksudnya gerakan sholat yang bentuk itu namanya sujud. Oh iya sujud wis mbok lali gak apa-apa wis, imam sujud. Ah, kon niku. Bareng lak nduding ngene aja. Mari. Sembayang sing ape buyar ya lho. Buyar padane ludruk kae. Sing entek-entekan lho, Dut. Ape mari ngono lho. Kan imame muni Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi. Betul. Lah sing mburi kok gak nyemauri Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kok gak ngono? Berarti lak dosa wong-wong ayo. Ayo ngomong oh. Ngono jare nek gak jawab salam kok dosa. Kira-kira nek makmume jawab waalaikumsalam, wong sak musala iku salate badar kabeh li. Lah kan sing muni dhewe ngene nek ana salam kudu Sing tak maksud nek ana salam iku harus dijawab. Contohnya kon petuk aku, kon sing teko mengucapkan assalamualaikum. Aku nang omahmu tok tok tok, aku yang mengucapkan assalamualaikum. Lah aku menjawab waalaikumsalam. Ya nek nduk omah nek gak sapa njawab? Nek gak ana omah gak dosa. Lah iya, tapi nek kono omah, nek kono omah selagine kon krungu kadek gak menjawab dosa kon. Oh, ya mboten. Ya gak ngerti, Lek, nang ngono, Lek, Lek. Lek kakekmu ngono ah. Mulane ngalor ngidul delok rasane maratuwane. Oh, tapi anakku ya apa? Anakmu apa? Bapak ngene gak apa anake. Anakmu mbok banggakno apane? Sing lulus SMA Sing SMA Kediri. Arek kurang ajar. Cakut lulus magrib-magrib musume wong tahlilan, grang-greng nok perapatan ambek ngombe ambek mabuk bentoyoran. Anak ben, anak ben. Ben. Iku cara anakku tak cekel tak tawonyo ngono ae. Emang ya gak anakmu tok, nek anakku masih ro aku ngono tak seneni, Dut. Tuturana. Ya gak ngenteni kono nuturi ngono ngenteni awakmu. Ana wong salat magrib jamaah grang-greng ora salat, ngombe mabuk nok perapatan cedhak masjid gak diduga. Anake Supali. Anake sapa? Anakmu. Wis tak tuturi. Alah alah kapan? Lah kon nang nggonku iko. Lho, wis tak kandhani kon. Ah, iko sing anakku. Iki kalau anakmu dolan ka lho. Lah iya, Ngombe-ngombe ndek perapatan. Sini-sini. Nggawa gitar, tak parani langsung tak lokno ngono. Bener. Kono sejen bapak le. Bagus. Bapak iki tamune akeh. Hmm. Lho kono-kono dadi dagelan. Heeh. Lah apa kon ngombe perapatan? Heeh. Lho dadak anakku ngadeg kene. Ya apa? Ambek ngesoki numang ngene. Ah, biasa Pak, Pak penghormatan, Pak. Kon ditawani. Dadak anakku tambah aku ditawani, Ya Dut. Allah, Li aja gelem, Li. Ayo Pak, penghormatan situ lho Pak. Ngono e. Bolak-balik nawani. Lah aku ditawani aku mengkerik. Kon ya apa? Ojo sembarangan. Iya, bagus. Mbok ngarepe wong akeh, Cocok. bapak mbok tawan-tawani. Kon tetep moh. Aku ya gak gelem. Sebabe apa? Aku sore iki wis entek akeh, Dut. Gak kuat. Allah, ya Allah. Gusti Allah, kok isih ana umat sing kaya ngene iki. Mamula tamamula, ana paribasan apabila pohon itu subur, manakala buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh, tidak mungkin jauh dari pohonnya. Ah, berarti kon ngarani aku nek ngono. Kacang gak ninggalan jaran. Alah, berarti kon ngarani aku nek aku tukang ngombe ngono ta? Ayo kon gak tau ngombe, Blas. gak tau main, Gak. gak tau main blas. Lho, Anakmu sing SMP lho saiki doyan main judi. judi. Aku jenenge togel gak tau. Heeh. Tombok gak tau. Titip gak tau. Temenan? Ngeramal gak tau. Winginane pas sedekah desa, Ndek ndi? ana wayang, Heeh. dadu-dadu, terus kon dikecek polisi digiring diunggahno motor. Main dadu kok. Heeh. Aku ya gak main dadu. Aku ya gak tombok, aku ya gak nguling, ya gak titip. Lah kok dikecek polisi? Kok bandar tuh tak bandar kok. Gak ngerti kaya apa. Bandar. Wong main gak tambah bandar kon iku lho. Lah iya wis seru ngono iku gak urusan. Jenenge wong ndek ngene perjudian iku gak urus polisi. Sak kecekele dicekel. Mamula Ngawur kon. nurun nang anakmu ya kaya kon saya-saya bojomu. Oh, tapi sing anakku wedok alhamdulillah. Alah anakmu wedok apa? Lulus SMA saiki meteng. Lho. Ngono ku seneng kon. Hah? Bangga kon. Lho ya bangga sih. Arek meteng bangga gak Lho apa anakku meteng gak oleh Berarti ta? orang tua tidak punya harga diri. Jare sapa? Arek meteng kok seneng. Lho wong ana bojone kok gak oleh. Wis dirabi wong. Mari lulus SMA rabi meteng gak oleh ta? Takono dhisik oh, tak sodok bosok kan kok. Oh tiba wis sing rabi ngono ah. Lulus SMA rabi, Heeh. mari rabi terus meteng. Bagus. Anakmu piro saiki? Lho, 11. Kok 11 ya, Li? Sing 7 gak ono ndase. Oh, anak kok sampai 11 ya, Li? Lah kon ya apa wong anakku pancet loro. Pancet loro. Pancet loro bojoku. Bojomu piro? Ya apa? Kon ro bojoku mbek bojomu adoh. Tut. Alah gak iso tetep ayu bojoku, Li. Lho nek ayune ayu bojomu. Iya. Bojoku koyo Manohara. Bojomu? Iya. Subhanallah, Li, subhanallah. Bareng aku nang omahmu Tut, bojoku tak jak nang omahmu. Heeh. Bojomu ngene mecicili bojoku. Kaget. Kaget. Nek ndelok bojoku koyo Manohara. Heeh. Aku disenggol karo bojoku ngene. Sapa ya ngono? Ya iku manuk bulbul aku ngono. Ya sajamu, Li. Kon ngenyek bojoku. Asline ayu bojoku e bojomu. Lah kon gak namatno. Apane lah wong kon bojomu wis lemu. Gawe kathok pensil 3 prapat, bokonge ketok seprapat. Terus gawe kaos ngepres ketok udele, nyapu ambek jengking ketok putih bokonge bojomu. Gosip. Ya Allah, bokonge bojone Supali putih rek. Ya apa? Gluwabar temen putih. Lah iya. Tak cedhake prosoku tak putih mulus. Apa iku? Alah duduk. Apa? Alah kutil tok iku, krentep kadase iku. Iku duduk kadas goblok. Apa? Iku panu kronis. Lah ngono kok mbok pamer-pamerno iku. Arono tolong kelongkopen. Tak sodok kan kok. Awake lemu iku kemenyek mlaku biasa ngene ae. Diegal-egalno. Iya nek gak bokonge iku muni. Mari senam. Kok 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 kok. Tak sewaduk teko mburi bojomu kaget. Kok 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 kok. Eta, iku bojoku masa kok mangkokane pecah. Kok sampe kok kok kok. Bojoku senam. Kongkon jilbaban kaya wong-wong. Gak cocok lu. Gawe baju muslim. Rambutnya gatel. Mosok magrib-magrib useme wong salat mbok gogok nang ngarepe lawang mangku anake. Iya, anjene wis gak klamben kotangan tok, kotange bolote 2 meter. Wah, keliru kan duduk bojoku iku. Ah, bojomu. Duduk. Gak kotangan. Bojoku gak tahu kotangan. Keliru kan iku. Duduk lah bojoku kotange bolot tok iku. Lah lapo gak kotangan? Gak amot, gak cocok. Tukokno sing nomor 68. Heh? Nomor 68. Wis tau tak tukokno nomor 130 lho, gak sedeng. Lili sak pira lili? Yo nek ngene, gak Terus carane nek ngemiki anake yo apa iki? Ah, nek ngemiki gampang, anakku digendong plek, gendong mburi, dicengklak mak pelek. Ngono. Repot, repot. Tapi saiki repot, Tut. Repote apa? Omahku iki lak akeh lamuke saiki. Iya. Aku iki bingung, Tut. Heeh. Lamuk kok mesti ngrobong kuping. Lamuk? Katik munine ngene lamuke. Lho, sing tak herani apa lamuk kok munine nging apa sih, Tut? Lho. Ane lamuk munine nging ya suarane lamuk ya ngono iku. Ah, gak iso gak ngono kon nggonku penelitian terus aku. Memang ya wis ngono kuwi kedian mula lili. Apa gak muni huk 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 ngono. Suarane lamuk iku lak suarane kiri. Lah ya apa lamuk kok munine kok ngene nduk kuping-kuping. Aku katok nduke nek kon ngerti tak takoni. Tak teliti bendina wong omahku akeh lamuk. Sebabe apa lamuk kok suarane ngono? Sebabe lamuk kok munine nging tibake wis ketemu, Tut. Apa? Anane lamuk ngene nging sebab iku nyucup darah. Lho, ngono lho. Nyucup darah kok muni nging? Iya, mung nyucup mik gak ngono. Ya apa? Ngono, dek nyucup darah. Munggo dek mentil ya. Ya gak mungkin. Nek lamuk sampe mentil, sing kulino mentil iki ya lambemu iki lho. Lah nek aku mentil awake nging. Ngawur kon niku. Nah iki. Ya iki gak salam dosa. Waalaikumsalam. Ah, gorong. He, ha he ha he. Ana jenenge. Kon tarungono. Apa? Teko mburi. Wah, aku lak wis ngomong Seli. Karya budaya tanggapan terusan. Iya. Jagalah kesehatan. Umbin sedina ping 3 iku untalen bendina. Wis. Sedina ping 3. Aku nek ngelu ngombe bodrek. Nek watuk ngombe konidin. Panas. Gak cocok. Kumumen. Lho, kumumen wis diombe wong balak-balik gak kumumen gak cocok kon. Terus sing bener. Esuk situk, awan situk, bengi situk. Kon gak mau ngomong iku apa, Bos? Ngombe batu baterai ABC. Untalen. Ya untalen dhewe. Rep, wajak kon ngomong to mbakas anu. Ya lho, halo. Oh, sapa li? Siapa? Sapa li? Hei! Halo! Cangkeme iki lho bantere. Halo! Hei! Jangkrik sapa iki rek? Oh, jangkrik. Yo. Oh, maaf. Oh, Masya Allah. Maaf, maaf, maaf. Apa? Anu. Polisi. Iya, ada di sini, Pak. Ada, Pak. Sapa iki? Patrol botnya di sini. Aku. Lho, bojomu nglerot ta? Oh iya, emang tak gawe nang rumah sakit. Ini, Pak, ini, Pak, ini, Pak. Ngono kok mbok tinggal rene ya apa sih kok niku? Karo eh. Halo. Oh ya, rumah sakit. Ya. Kula sendiri, Pak. Nggih, truk. Saya sendiri. Nggih. Saya sendiri, Pak Trubus, nggih. Ya. Ya, saya misuanya, Pak. Suaminya. Ya, suaminya, Pak, suaminya. Ya. Ah, oke, oh bojoku pun melaharkan. Melahirkan. Oke, Melahirkan. Nggih, melahirkan. Oh, nggih, Pak, nggih. Oh, nggih, nuwun sewu, Pak. Laki-laki atau jantan, Pak? Ah. Maaf, Pak. Ini anu tidak pakai bahasa Indonesia, Pak. Bukan laki-laki jantan. Ya. Apa, Pak? Oh, perempuan apa betina, Pak? Ah, padha ae. Laki-laki atau perempuan? Ya, laki-laki atau perempuan, Pak? Oh. Hah? Banci? Oh, nggih, Pak. Matur suwun. Alhamdulillah. Anakku lanang li, anak lanang li. Alhamdulillah. Anak lanang. Yo. Waalaikumsalam. Lanang rek. Lanang. Oh, perempuan lanang. Ah? Perempuan jo wedok. Oh, wedok li, anakku wedok li. Matur sembah nuwun. Alah, kono. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Dokter. Iya. Terus dos pundi, Pak Dokter? Kesehatane yoga kula. Oh, alhamdulillah. Saras nggih, subur. Pirang kilo? Nggih, ini beratnya pinten? Eh? 9 kilo. Eh, iku bayi tak pedet. Pak Dokter, ancene bojoku ndablek iki. Mbobote gak tak oleh ngombe es sampe buah kakan, buah-buahan sampe Ndablek anjene. Subur, kesuburan. Kesuburan. Nggih, ya, terus dos pundi? Oh, Wah, terpaksa jahit. bojoku kula dioperasi, Pak Dokter. Jahit bojomu. Oh, nggih dijahit. Oh, nggih mboten napa-napa, Dokter, dijahit nggih. Anu tapi kula pesen, Pak Dokter, empun kabeh kula sampean numan iki mau. Ah, kono iku. Apa, Mas? Masih gak dikongkon dadi umani sih. Iya, Pak, ya. Ya, dijahit sewajarnya saja, Pak. Oh, 9 kilo, Pak, ya. Iya. Ya, kalau dijahit ya tolong supaya baik itu diobras, Pak. Aja. Ah, Jangan paten beridut. Maaf, Pak, memang teman-teman saya kurang lancar berbahasa. Jangan diobras. Lebih indahnya lagi, ini di bordil saja, Pak. Aja di bordil. Anu, nggih mboten napa-napa, Dokter. Nggih. Ditato, Pak, ditato. Tato. Oh, mboten. Wah, tato. Oh, nggih, matur. Nggih. Biayanya berapa, Dok? Biaya. Oh, ada penambahan biaya. Penambahan biaya. Oh, supaya bagus, Dok, ya. Oh iya, terserah dokter aja warnanya. Boleh. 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 Oh, di airbrush. Oh, di airbrush do apa? Aja kapin. Bojo kate disablon. Ngawur e. Kon tak kandhani tut ambek kon. Yo. Ancene bojoku ndablek. Mamula nek wong jenenge wong meteng iku akeh sirikane. Biyen kowe tau keadaane kan kaya ngono iku. Iya. Tapi wong aku ya gemati ambek bojo rek. Heeh. Ngene li. Jarine iku engko arek-arek Sidorono ya. Ya iya. Karo rumah sakit. Heeh. Tak kado. Apa? Wong sarene bojomu nglairno anak wedok. Hah? Tak kado. Apa? Iya, apa biasa nek wedok diadu apa? Ya apa sih? Aspal ngono li. Aspal ya apa sih? Kado-kado Tak kado harmonika. Nah, Kaya apa anggemu bojoku nggenggong ah. Anak wedok lho, Li, anak wedok lho. Anak wedok. Ya paling tidak peralatan bayi kanggo arek wedok. Maaf, peralatan bayi. Apa kira-kira? Bedak, Bedak, sabun, sabun, Nah. balsem, bal, ojo rek. Karo jamune, jamu. jamu, Jamu. Heeh. galian montok, Kalian montok bojo. galian singset. Ojo. Apa? Aku kapok sing wis kalian singset. Lah lah apa? Galian singset padha ambek galian rapet ah. Iya. Bojoku sadurunge mbopot ben tak tukono galian rapet iki. Iya. Sak dus kan isi 12. 12. Diombe kewabeh. Mbok aku teko tanggapan kerapeten iki. Terus? Aku goleki gak nemokno. Walah. Salah. Ayo apa? Nek ngono meneh, Nah, tukono jamu galian renggang. oh aja. Galian renggang cek rada renggang. Wis tau mali galian rapet kerapeten tak tukono galian renggang. Sak dus diombe kabeh. Tibake. Mbok kerenggangan gak iso mlaku ngono. Wis, karo bojone liwat tambah nemen. Meneh ae. Bojo maring lairno kan awake sik gak sehat. Ah. Tukono jamu becak. Becak apa? Apa becak? Cek mancal-mancal. Wis aja gatekno sapa-sapa. Batu sepegak. Lho. Aja dijangkrane iki rada setrek iki. Dosa ta? Heh, dosa ben gak salam. Salam cek gak dosa kuwalik. Omongmu iku keliru. Dosa, dosa. Lah, Dosa. Ben gak salam. Lho keliru goblok. Walik, salamo. Lah, Cek dosa. Lah apa kon nurut arek-arek iki? Sing bener iku dosa, kon cek gak salam. Lah iya. Wah, Aku mau ngomong ngono. Goblok papat. Ojo goblok papat iki lho, Bos. Ngene lho rek, wong iku ya apa sing bener iki? Kae ketemu, kae ketemu. Endi? Ha, lho mbuh. Lah kok ngene lho, Rek. Endi? Maksud iki kate nerangno ngono lho. Oh. Coplok laline iki. Ucapno salam. Ha, ucapno salam nek kepethuk kanca nek akon agamane Islam. Lah, Ah, ngono lho. Cek gak sampe dosa. Umpamane teko kono kaya liwat pancen gak sampe dosa. Ulukno. Ah, ulukno kaya layangan ngono lho. Uluk salam ucapan. Assalamualaikum. Lah iki lho sing bener ngene iki. Gak iso kan? Ya iso wong ngono ae. Mas tak dosa cek gak salam. Gak salam ta cek gak dosa. Assalam. Ya terus. Arek diulukno. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh. Waduh, seperti teman saya Trubus ini. Iya betul. Juga kamu si kentut. Aduh, munyuk. Iki ngrepoti iki. Oh, sak ngene kok munyuk. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seperti sahabatku Trubus. Betul. Oh, tak kentut. Oke. Ah, gerandong. Kancane sing apik. Lho, ngono iki. Oke. Ya apa? Halo. Halo. Terima kasih. Oh, terima kasih. Ketemu kamu. Oh iya. Iya. Terima kasih ketemu kamu lagi. Bagus. Aku seli. Ala apa? Ah, apa-apa. Ya gak ya. Wis, lah, Lah apa sih? Maleme malam Sabtu, malam Sabtu, meneh malam Minggu. malam Minggu. Nek duwe duit celengan, Celengan. ayo melok aku Nang golek cewek sing rupane ayu. aja kuwatir. Kenek gawe tombo karo jamu. Oke. Syukur-syukur areke gak kuru. Neng Nang alun-alun. Uhi. Uhi. Monggo. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah ayune. Aku sayang kok wis duwe bojo, gak duwe bojo aku gelem ngrabi arek iki rek. Oh, gendeng ah lanang rabi. Wih, pakai jilbab. Eh, iki topine Mbak Surip duduk jilbab. Monggo. Monggo. Masya Allah, noleh apa ini? Nol nanti neh. Kandhanono. Neng gawe rok ireng tambah pantes. Oh, mripatku bitol sarung ora ireng. Lambene abang ya. Wong lambe ireng kok rok abang. Wis ngene wis. Kon jange 17-an melok gerak jalan tak. Lho lho, gak. Sebagai warga yang baik harus mengikuti merayakan 17 Agustus. Ah, melok. Tak latih berbaris. Sah, sah. Saib. Keliru. Siap. Sapukan. Sapukan, sapukan. Pasukan. Siap rawon, siap rawon. Pakusan Saib. Pasukan. Siap. Kok seyek? Komandone tegas adak kono seyek rek. Tegap. Kae kan balunge rek. Hadap kanan, gerak. Hehe. Mengo. Hadap kanan lagi, gerak. Nyeleot. Hadap kiri, gerak. Maju jalan. Stop. Oh, nek pengen stop rek. Hadap kanan, gerak. Berjalan rodok mengsle. Ngene iki lho. Ah. Pane kebak. Oh, bo. Mengsle. Ah, sapukan. Pasukan mundur sak jangkar. Titik. Ah, pasukan ngadep kene digawe kiri ku apa kiwa? Kiwa. Oh, kiwa digawe kiri ya. Kiwa ya kiri goblok. Hadap kiri, gerak. Ah, rainya ndangak, gerak. Apa rainya iku? Apa rainya iku? Ah, tegak, hadap tegak. Ah, ya tegak hadap, gerak. Rono. Ah. Maju jalan. Hop. Ah, menggok kiri, gawe kiri. Menggok kiri, gerak. Ah. Pasukan nyeredek nengen, gerak. Ah. Melaku nyeredek. Nyeredek apa sih? Ono bahasa nyeredek. Hop. Pasukan rodok rainya rono nganan. Ditingkas, gerak. Ah. Mana ditingkas, gerak. Ah. Karek dong caluk ngene lho, Bos. Enak, Wan. Apa li? Suwitamu enak. Apa? Tapi sirele mbok katut. Minggir. Mare celadu wong ae. Tak suwitane. Wis suwitane. Ora iso. Oh ya. Suwit. Ciut. Mulane kono gelek dicelatu wong kok gak sopan. Mbak nuwun sewu, Mbak. Nuwun sewu. Mananya siapa, Mbak? Apa gugup ae? Lah kon namanya. Loh, matalanya mana? Nek gak iso bahasa Indonesia minggir. Arek bahasa Indonesia gak iso ketara memperbesar kemaluan. Isin lho. Membesarkan. Ah, membesarkan kemaluan. Malu. Membesarkan maluku. Ah, aku maluku ado-ado iki. Membikin malu teman saja. Wah. Ah, Mbak. Namanya siapa, Mbak? Mbak sudah pernah diperkosa? Mbak, taubat. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak. Sing sopan. Lah meneng ae ku. Karegeten perkosa arek papat. Sing sopan. Arek iki wis sopan. Bron, wanita yang salihah telah menutupi segala auratnya. Iya, tapi disapa enak-enak mbok semaur. Assalatu wassalamu alaika ya Parke mali. Habibullah. Lho, ngene lho, apa gak percaya. Terus saya apa ya? Wassalamu alaika ya Rasulullah. Tala'a badaru alaika. Wah. Ana suara ngono dadak gelem ora. Assalatu wassalamu alaikum. Rek wis solah-solah mosore gak buyar. Karya budaya. Kenalan sing apik. Kon niku wong wedok kepethuk wong lanang moso ditangan. Lah mesti. Anjen kebacut arek-arek gimana iki? Arek arek-arek anjen sepurane emang jadi gak apa-apa. Apa sih? Dikandani ae. Kurane ae arek-arek kurang ajar. Jane aku ya gak gelem ngono-ngono iku. Ya ngene iki wong lanang kurang ajar kaya ngene iki ya tibakno. Ya ngene iki wong lanang-lanang wis ngene iki. Lho, kaya ngene iki. Pantes ta kaya ngene iki. Gak ngetarane ambek catilan. Gak, kon dhewe kok. Arek gak ono ngene-ngene kok ancene ngono. Arek-arek lemen-lemen gak ono ngene-ngene aja ngono kan iku. Apa? Sembrono kan. Apa sih sampean niku lho? Tak ukuran arek iki jenenge tuturi ta lah. Iku lho. Gak sing cilik ya tibakno. Deloken. Gak sing cilik, gak sing gedhe. Lah salahmu kok dicoba sopan yo gak gelem dicoba enak-enak yo meneng ae. Lah nyeluk ya apa mang sampean? Ambek pola ya apa? Apa pola sing apik, Pak? Gak usah ngomong-ngomong kaya ngono iku. Didelok wong lek ya gak pantes. Ah gedak wedok apaan nduk kene iki? Dor. Iki ngene lho, Mbak. Aku iki kepengin kenalan ambek sampean. Ya ngono gedhe ya selometan pisan. Kok iso ik lho? Awakmu iki lho karepmu iku apa? Nyelok wong wedok iku sing apik, atiku lara ngono iku nek mbok gawe ngomong kaya ngono iku. Lara atiku, ngerti ta enggak awakmu iku? Heh? Ngomong iku mbok diatur, larane atiku. Wong wedok iki apa sih ndok embong nek mbok delokno lanang ngono iku, eh? Heh! Kok iso iku lho, tangane kok ati trantil. Wis cilik, kandhok poyo kakek model, heh? Kok iso iku lho? Bareng nek awakmu. Ya Allah, Rek. Sungguh keterlaluan kamu dan kamu Supali. Apa mana sampai demek kene barang. Saya sampai gini. Sebenarnya kamu introspeksi diri. Kamu siapa? Ini siapa? Wong wedok kok sampai didemek-demek ngene. Hargailah harkat wanita. Kon sapa, aku sapa? Iki sapa? Pencilaan, ora duwe sopan. Mulane ngalor ngidul diseneni wong grayah ana. Awakmu grayah ana kon sapa, Trubus sapa, aku sapa? Aja diterusna. Enggak. Rasanya dingin-dingin empuk. Tilapok, kate malah-malah pisan ambek kancamu, he? Sumpah mboten. Apane? Lah iku mah katene gawe-gawe, he? Kate jembok-jembok pisan ah. Mboten kok bondo lho. Kok iso iku lho? Tak bondoli. Lah gak cerongan koyo kon-kon. Sumpah tak bondo. Ya sampean bondo, aja nek nang ngarep. Nek kula mboten purun, Mbak. Kula ngerti wanita niku perasaane lemah. Perasaane lembut. Saya selalu menjaga harkat dan martabat dan reputasi Anda. Makasih, Mas. Mboten kaya arek tamu nek kula mboten purun. Heran opo? Sarung kene karo tangan ngoten niku sarung yang kata. Saya ini warga negara Indonesia termasuk orang timur. Adat ketimuran saya jaga. Saya nggak mau seperti anak-anak. Wah. Nek tak pikir-pikir sing salah iki duduk liwa, duduk Supali, duduk kentut. Awakmu dhewe. Kon dhewe lha apa kon njaluk minggiran. Kok elok lekmu kon minggir kok minggir. Iso iku lho. Kek ana contoh. Sembrono. Iki ngene-ngene tambah ke cangkeme. Awas kena tangane ngono-ngono. Aja oleh aman gocek yaman dandani ta tangane dandani. Dandani. Ngono kan iku. Arek wedok iki Eh. Ah, ya apa? Ya apa munggo kono anak kono? Lah gak sampe kono. Eh, rene. Tak kongkon minggir lho. Aku lak kuwatir nek cuwil iku. Aku ambek arek iki cinta lho, Rek. Senengmu ya apa? Wis iki aku kon ngalaho. Terus? Tarabine mari, Rek. Walah Supali. Enake gak Sing ngerti dhisik sapa mau? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Aja direken para umat-umat sing kaya ngene iki. Alhamdulillah. Aku menamakan engkau Siti. Siti sapa? Siti Sakoah. Bolehkah aku meminang diri engkau untuk menjadikan istri aku abang? Jangan khawatir, kamu minta apa? Hah? Dengan aku juga nggak punya apa-apa. Minggir. Kono abang-abang kuning ijo abang. Ngene terus terang ae, Dik. Timbangane awakmu gak diajeni ambek ngene-ngene iki. Tarabi ae. Oh, mam, lha bukan mencep-mencep. Gilane mencep-mencep. Kon. Kenapa aku mencep? Kenapa sih? Barean aku lho gak gelem ambek awakmu, Joan. Heh, awakmu ya celilaan kaya ngono, tanganmu kok celilaan, Joan. Heh, tanganmu grabak-grabak ki mangi apa, heh? Kok iso iki lho? Barean lho, aku lho gelem nek dirabi wong saleh, ngerti ta gak? Ngerti ta gak awakmu? Nek gak gelem dirabi terus dirabi liwone sing gedhi. Gak kate-katene. Terus sing kok Kon njaluk dirabi sapa kon? Njaluk dirabi sapa? Ya karep sih aku njaluk kate lapo sih? Urusanku dhewe sih. Wong pilihanku dhewe. Golek wong sing ya apa ama penane? Wong aku golek. Wong saleh kate lapo sih? Kate lapo? Nek gak temen-temen saleh gak? Mo. Walah sombonge, potonganmu kaya manuk empit. Kon mampu lho. Arek ngono iku njaluk disopani. Astagfirullahaladzim. Eh. Sawangane rek awak dhewe wong lanang anjen salah awak dhewe. Iya. Cerongoan mang kurang ajar. Wis, Gak aku asline gak seneng ambek arek iku. nek aku dadi bojone arek iku aja ngersala. Arek iku wis ngomong, njaluk dirabi wong sing temen-temen saleh. Karo sampe. Walah. Loh, cebol kemini. Iya, Supali pinter ngaji lho. Heh? Supali pinter Gak iso. ngaji. Kok sawangan kok ambek Supali. Lialah. Bos, halo. Gak melo. Waalaikumsalam. Kon iku lho lha apa? Waalaikumsalam. Kon iku lho lha apa teka-teka kok ngguyu cekaklakan iku lho. Sampeyan iku lho ana nangis kok iso iku lho. Nangis. Kok gak kerasa? Lapo? Kon kurangane apa dadi anake Modin? Kudungamu ya brukut. Klambimu ya wis nutupi aurat. Bendina ya wis khususiyah. Bendina melok kubroan. Kok nangis saiki kentekan sangu takon. Mboten Bi niku wae lho Bi, kula mantuk saking yasinan dikudha wong-wong iku lho Bi, kurang ajar Bi. Digudha sapa? Wong-wong iku mang lho Bi. Sing gudha wong pira? Wong papat Bi. Wong papat. Lah kok rene tak jangkep 5. Karo sapa Bi? Lah Abi apa kok jenenge? Oh, Abi ku ambek anake kok iso kaya ngono iku. Lho maksud kuwi tak godhog, kon njaluk apa tak turuti ngono lho Nak, kok iso. Wis gak usah nangis-nangis, ngendhekno rejeki, ngilangno ilmu. Eh, kon niku mbek bapak kok mecicil sih. Lah sampean ngomong kaya ngono iku lho gak pantes ambek anake. Oh, gak gelem digodhog. Alhamdulillah. Termasuk anak iki ya termasuk anak wedok sing solihah. Nyata yo gak. Lah kok anakku eceran iki. Wis saiki anu nak. Aku mang dikudha ngene lho Bi. Ya apa? Kok gelem dadi bojoku, kok gelem dadi bojoku. Emoh, engko dapurane kaya ngono kabeh ngono lho. Lho, ya pinter nek ngono nak pinter. Termasuk kon anake Abi nak kecilik nak. Cilik-cilik tak gedhekno bareng gedhe wis gak kena dicilikno jare ini. Kaya ngono lho Bi. Mulane arek lanang saiki gak perlu dilanggati ya gak perlu dicelatu. Engko nek gak sopan kon tambah bendina dimungsuwi ngono lho. Ya. Wis saiki awakmu nggo omah apa ta apa masak apa ta apa ngono lho ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo. Monggo, Mbak, monggo. Pinarak, Mbak, monggo. Ngapunten, Mbak. Matamu. Wiritan cara napa niku, Mbak? Matamu. Lah apa begini lae matamu. Wiritan napa? Nak, jokono banyu aki, nak. Mbok ditepakno dhisik. Monggo. Innalillahi inna. Lho, mboten ate sing mati. Bokonge jatuh. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu. Nggih, ngapunten saderengipun, Mbah. Panjenengan rawuh ngriki kula nggih mboten ngrawuhaken. Terus wonten wigatos menapa, Mbah? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Alhamdulillah. Kula tebih saking panggenan kula ngantos dumugi mriki. Wonten wigatos nggih menika apa iku? Kula wonten wigatos. Matamu. Istighfar, Pak, istighfar. Astagfirullahaladzim. Niki lho mecicil mawon matamu. Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Napa leser? Napa sumerah? Napa suberah? Napa seler? Napa leser? Napa leres? Yo. Nggih, ngapunten, Pak. Ngapunten. Matamu. Lho, Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, kono aja mecicil ae. Nggih, Pak. Pak Toge, nggih, Pak, nggih. Terus terang mawon anak matamu. Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, gara-gara kono. Kula ngersakaken yogamu. Yoga kula niki. Nggih, napa badhe kagem pembantu wonten dalem? Oh, mboten. Ngapunten. Masalah pembantu niku murid-murid kula mun kathah. Oh. Tangga-tangga sami rukun ngewangi kula. Mboten. Matamu. Bah, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Ojo mecicil ae, Napa kagem baby suster? Oh, mboten. Niki ngeten terus terang mawon nggih. Cekak aos kula niki teng griya. Lak mboten gadah. Nggih nuwun sewu. Nggih. Mboten gadah gandengan. Wow. Rumiyin gadah gandengan kula pecah, mecici mata. Anu, Pak, maksudipun gandengan menika anu. Maksud kula yoga sampean menawi kepareng badhe kula rawe. Lho. Rawe godhog ora nyocot ae, Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Pun sakniki blak-blakan mawon kangge napa, Pak? Terus terang menawi nedhi blak-blakan yoga sampean badhe kula rabi piyambak. Kula damel sisihan kula soal teng pondok mriku nggih mboten enten tiyange. Dados badhe panjenengan pek bojo. Nggih pondok kula mboten enten tiyang wedok nggih. Namung kula. Nggih saderenge kula ngucapaken alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Bersujud syukur, bersujud syukur. Sujud syukur. Saking senenge nak. Nyatane sak atase abi kaya ngene. Empun kuwatir sampean kandhani yoga sampean. Nek kula asal kula rabi, atik purun kula rabi nedhi napa mawon kula turuti. Wong kula nggih mboten duwe napa-napa. Lho, kok mboten duwe napa? Maksud kula mboten duwe tujuan liya-liya, mok kepengin nyenengaken bojo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, pun mboten usah sujud. Matamu, matamu, matamu. Istighfar bae, istighfar. Astagfirullahaladzim. Sakniki ngeten nggih. Purba dhateng kula senajan kalih panjenengan nanging masih dhateng anak kula. Oh, nggih. Kersane nentokaken. Asmanipun jenengan sinten? Ah, jenengku Innal trubusa wal maut kiamat. Ro anak, jenenge tok iku wis nandakno nek kon jange seneng. Inawal trubusa wal magembuh iku mang. Wal maut kiamat niku enten Maksudnya nabi sampean iki apa? Innal trubusa niku jeneng kula Trubus. Wal mauti mate. Kiamat sadurunge kiamat. Wong mati niku kudu sadurunge kiamat. Nek kiamat niku bareng mati kijenan mboten enten ewangi. Aja nowe, aja ngowe, aja ngowe, aja. Lho, lah kepak mati mantu kula. Mboten maksude niku muga-muga dipun paringi umur panjang, paringi seger waras. Alhamdulillah. Ro anak jenenge Ina wal Trubusi, Ina sak temen-temene iku jenenge ing atase pira-pira wal mauti mati. Pira-pira iku kiamat ing sadurunge kiamat. Lah, lah. Heh? Oh, jenenge Lala niku tangga kula lah. Lah tanggane abang. Tidak. Oh lah tidak. Ah, nek gak gelem kebacut, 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 kebacut. Wong iki sing kudu aku lho, Bi. Dadi awakmu gak gelem. Ngoten. Dini, kono gak mlebu wong tuwek sih. Bi sampean iki lho, iki lho sing kudu aku nduk embeng yoan, Bi. Tak kancoan ambek iko, Bi. Kon gak kleru anak. Alah, Bi, Bi aku lho sik eling, Bi. Ya napa to rene? Ngapunten terus nate jenengan gudha niki Bang. Ngapunten lho bene kelentu. Astagfirullahaladzim. Diangkrik. Bapak istighfar, Pak, istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Matamu. Gara-gara kon garai konangan ae. Nggih mboten ana apa. Wong ancene jodoh niku ibarate pasti. Mboten trima mboten napa-napa. Tapi titenono kon yo. Saiki kon. Istighfar, Pak, istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Ya Mustafa ya Mustafa ya Mustafa ya Mustafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ger Sunan Kalijaga. Astagfirullah, alhamdulillah. Kebanteren. Monggo istighfar, Pak, istighfar, Pak. Nyuwun sewu. Kok nganti ana kedadian kang kaya mangkene? Kamangka anggonku teteki salat rong rakaat iki mang nemoni wisik kang nyolowati. Para santri-santriku kabeh. Inggih. Iki kiamat wis cedhak. Loh, loh. Mula saka tumindakmu kabeh kang selalu nerak angger-anggering bebener. Mungkin. Loh, kok mungkin iki lho. Demikian menawi. Menawi demikian. Iya. Santriku kabeh. Menurut sakwise aku mudhun saka gua Sikolokolo. Iki duduk lakon niku. Duduk. Nyuwun sewu Raden Bathara Krishna. Kula mriki badhe nglamar. Oh, gendhu saglugu kalian menika. Ingkang nami Siti Fatimah Al-Andini fi Sabi'i. Nggih niki ndok kula. Lho, niki anak kula. Aku bakal ngrabi kowe, Nduk. Tak dadekno bojo sing nomor 29. Gak apa-apa masih nomor 40 gak masalah. Kok lak ditempini kamu saya dilok iki. Kenalno iki Syekh Muji. Oh, Syekh Muji. Syekh Muji dudu Syekh Puji, Syekh Muji. Kula pun Abdul Togel. Abdul Togel. Wong Abdul kok Togel. Mboten napa-napa. Kula putra saking Al Arak wal Bir. Oh, saking putra Al Minuman. Wal Mendemi. Nyun sewu dados garis besaripun panjenengan ngajengaken anak kula. Tak lamar. Nyun sewu kula niki tiyang sepuh, mboten ngertos masalah niki dados purbane tetep kula wasisane anak kula. Gelem kula sing badhe nyandikani lan mboten nih. Apa bener kon isih perawan? Yen pancen perawan berarti enak toh, mantep toh. Daripada kowe dirabi wong elek iki mending kowe tak rabi, enak toh, mantep toh. Anu, kula kok sedapi kula kok eling suarane seni iki sing nggodhok kula teng dalan Gian Bi. Kon gak kleru. Mboten kula eling suarane Bi. Temen saestu Bi. Jenengan kepireng ki ambek lho. Nggih niki Bi. Ngapunten Bi. Ngapunten nyelatur Bi. Menika kapringan asma sinten Bi? Sapa, Mang? Kula Syekh Muji. Oh, Syekh Muji. Menika saking pemanggih kula kok Syekh Sonten menika. Syekh Sonten. Syekh Sonten. Iku lah Syekh Sonten. Iku wak Sonten, tanggane wak setat goblok. Tak sodok bosok kon kok. Nggih, wong wis macak kaya ngene iki gak oleh ngomong wak setat. Wak Sonten minim yupat. Terus terang maaf. Kula aturi atos-atos. Alhamdulillah ditampa rek. Lho, mboten. Mboten. Kok sampe sing godhog aku yo dalan mang kok yo purun. Mboten apa ta gak? Mboten purun. Ah, sikat hamil. Lho lho, mpun muring-muring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu, kula Pak Togel. Iya, nglamar sih. Nggih, kula nglamar. Gak ngalah ditampa. Wong arek sing kaya ngene iki wis gak ditampa. Delokan pacakane kaya ustad kaya abah. Gak ditampa. Apa mak kaya ngene iki potongan. Lho, bekne kula ditampa. Hah? Bekne kula ditampa. Kon jek mecidi ae. Sik saiki. Timbangan aku nakoni kurang jelas. Takonono dhewe jenenge sapa, tujuane apa, jenenge sapa? Lah sampe jenenge sapa, Mas? Suwi. Soleh. Tujuanmu rene? Nglamar. Ya, kon ro tujuane rene nglamar jenenge Soleh. Ya apa kon? Ya napa ditampa ta? Pantes napa mboten piye? Lho, kon iku ya apa kon iku? Gak oleh. Lanang mbek wedok iki dudu muhrim nang demek. Dos sampe pantes tang gak sepi. Ya napa ya napa? Pantes napa mboten? Suwe-suwe kok pantes. Nah, Bi, kula sama ini Bi, kula niki lho. Kula purun nek dirabekno jenenge Soleh, Bi. Dadi kon iki gelem? Gelem, Bi. Kon gak ketun ah? Mboten, Bi. Iki jenenge tok Soleh. Lah nggih sing kula golek nggih Soleh. Wonge gorong karuan lho. Soleh, Bi. Soleh kula Soleh. Awakmu Soleh? Soleh. Asli Soleh. Soleh. Kon ya gelem? Ya gelem, Bi, tak golek Soleh lho, Bi. Aduh mati aku. Anak padha-padha Soleh, pimpinane Serah ya Soleh kok. Oh, karo wong iki kok. Wah. Gak nglamar ya lah, aku sing nglamar. Tak kira sing wong kelakuane sing soleh. Bakul tahu babatan jenenge ya Soleh. Arek sing ngileran ya Soleh. Kacane kedadan sing bener. Minggir-minggir ini, minggir. Ngene lho kabeh, sampeyan tak elingno ya. Iki mok kanggo nodi sepiro sampean. Nyatane sampean lak ngomong jare wong soleh, wong soleh. Tapi kelakon sampean gak iso soleh.